siang Bapak Mesdi. Lah kae, lah. Ya Jan, Bu Agus, sip. Sip. Nggih. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sampun mriki. Mugi-mugi Bapak Mesdi panjang umur. Amin. Sehat amin. selalu. Nggih. Diberi rezeki kang kathah. Amin, amin. Kene 100 ya, Pak. Heh? Piye? Kene 100 ya. Oh, Heh, engko disawet. engko saya utang ngono to Mas Jawan iki. Iya. Nggih, niki wau nderekaken anu, Mbak Winda Salon. Winda Salon Tapen. Tapen. Jan kondang iki. Oh, kondang kene. Ora tau leren. Kene iki nek Mbak Winda ora. Nah iya, wis jan aku iso gumen ae. Lah iya. Halo. Yo, nyapa to kok nesu ngono kuwi iki kok. Wong piye to kok? Niki dijogekne nggih, Mas? Nggih, saged monggo. Ya sarene sing setri niku hijab. Iya. Langsung mantuk mawon. Langsung mantuk. Si Ayo. Kakung si Kakung. Yo manggolane majurine, Mas. Manggolane ganteng-ganteng kok cilik brengosan kok. Brengos ireng-ireng kok. Ngerti. Mas. Iya. Niki wau wonten demange. Bapak Demang. Mbak Demang kondur ta? Pundi? Oh, lah kalau Mbak Pundi? Tri nggih, lah nika. Pundi? Kae lho, blangkonan ku. Nggih to. Wah, kuwi. Nggih, Bapak Demang. Wah, Kula gede. kon anu nyuwun setunggal ae. Apa? Dalane jenengan lus. Ndo aku gringgingen soalé. Lah nyapa? Gringgingen, Mas. Lah nyapa? Nggonku lah geronjal-geronjal ngono kok. Oh, obah kabeh. Obah kabeh wediku ya ceblok kok piye aku. Oh, alah. Lah sing apa siji ya sanglir malian. Oh. Kok kanggo sangklir barang ki? Heh? Wedok apa lanang? Aku ki lanang sing muni wedok ki sapa? Oh, alah iya. Lah padha lanange gelut apa piye? Ayo Mas, ini Mas. Nggih. Ayo, Kok udur-uduran ki nyapa? iki Dika karo Oi. Dika kali Oi. Kembar to, Le? Dika ki putrane Pak Gimin, nek Oi putrane Pak Suyadi. Ngerokok wis ra mumpung. Nggih. Tenan kok. Niki. Ndi Oi nggih. Oi pundi? Ha kuwi. Ora iso bedakne lho, Mas. Lah nyapa kembar? Kembar lho. Heh? Apa nyapa? Apa disangoni kowe mulih iki? Lho iya. Kene. Ada prono, Wis Mas. manut to Oi. Kok nyapa to? Kok kowe wayahmu kok. Nah, nggih. Halo. Jan ndak bagus lho tak brengosmu lele iki lho. Jan. Nah, yo. Ya. Ngene aku to. Wong padha lanange, ade kan lah best friend to. Iya. Jenengmu sapa, Le? Oi. Ai. Saya sekolah. Sik. Saya tahu iki nyapa to kudu ngalih ki. Ora aku ki nek njaluk kok iso. Sapa ngendi? Apa? Sekolah ngendi? Neng Parang. Arang. Kelas 3. 3. Pakmu ning kene. Mbah karo mau ning kene. Pak Suyadi ning ndi? Ora tumpon. Ora Lah ning tupon. ngendi? Ora ro. Lah Ibu. Ibu ning Hongkong. Oh, Oh, dudunan. dong. Duite akeh iki mesti. Hongkong. Duite akeh iki. Oh iya. Ayo gendak ncara kowe. Nyapa to? Mok. Padha lanange. Loh. Enak. Tak omongi kowe kok ya tak ajak ngedos. Usung pari, usung tebu. Tenan, usung tebu po enak. Ku ketebune dijabut kok samplekne cengelmu. Joget ya. Yongko to keri kancane iki. Joget ya. Oke. Madhep rene, Mas. Nah, Yuk, terus maju. heeh, maju Mas. manut tok Ora manut. sak tutupi aku dhewe ya duwe. Manut Ini. to. Ini Nggih. terus. Apa-apa. Terus sampai mepet rapopo. nek ndang nek manut ya ndang bar lah ngono. Terus. Nah toh, ora apa-apa mepet nih. Nah, ya. Mepet. Mepet. Sampai mepet pokoknya. Mepet. Mepet. Nih. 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 Oh aku maju ya. Ya. Duh, Malah penak toh Mas. sare mak glotak. Lah iya. Iki tanganin gini, stoe. Nah. Diamplok. Ya, ora apa-apa manut to wis to. Terus? Enak. Ora. Ya ngempet iki Lah sumuk. iya kok iso. Ora sandredeg. Ora sang ngece. Kok iso gelut apa piye? Gah. Majune. Maju. Nah. Emi apa? Wong jerone iki krikil iki ki. Waduh. Nah, wis. Piye rasane? Ora penak padha lanange kok. Wah, gregetne anake Pak sinten? Pak Suyadi. Pak Suyati. Mas, iki ndi iki? Anu. Mas ora nek setrum mo? Heh. Ora nek setrum mo? Lah nyapa setrum? Tak setrum cangkeme iki. Wah. Lah. Wah, gregetne. Joget ya. Iya. Iya. Sirahe meneng, pundake meneng, bokonge tok sing obah. Tipung, Mas. Ya, ayo.
Ayo ayo Ji. Bokonge tok le. Nah, wis. Ngebor le. Ayo. Ngebor. Ngebor. Munyer. Kiwonengen maju mundur, kiwonengen maju mundur. Dudu. Jus. Wah, Nyapa? Ora penak. Sampai sak lempet lho le. iso njarem kok neng jare. Wis jan. Nyapa to kok yo sambat, ta iki nyapa? Pakmu ku yo doyan ngene iki masamu. Doyan langgananku pakmu ki. Pak Yadi. Pak Yadi ki langgananku. Oh. Endi? Endi Pak Yadi? Anakmu tak baca oleh pra. Kok greget nih. Saiki lek bokonge menang, pundake menang sirahe tak sing obah Mas. Nah, ya. Uyak uyak ranti bebeke pinggir kali. Piye? Remuk ae. Penak. Ajur. Ora. Ora penak. Ajur. Ya wis, mulai le. Mulai. Enak to? Iki. Tak tonyo lho kowe engko. Kalau iki prawane Pak Gimen iki, prawane Jokone. Jokone Pak Gimen. Jokone Pak Gimen. Le rene le. Dika. Ya iki bruwe ngose jan. Wah, omongi kok wis. Ambung oleh le. Hah? Mboten. Oleh. Maju rono. Ah. Maju rono. Bup. Reok Mas. Weh yo. Ngreok saiki. Ayo. Jatilan Ponorogonan. Yo. Wes. Hop. As. Hop. Piye? Penak ya le ya. Ngene iki alun-alun Ponorogo ya mbayar 50 kok iso. Lah. Kok iso? Lah iya. Kowe iki dipenane sekurang penak. Apa le? Bayar, ya bayar dhewe. Kok kene iki trimane nggih bayar mekarku yo entek kok. Oh, iya, mekar. Pen oleh sangu pra? Pengen. Nah, Ya, iki. ya Allah. Ampun ngoten to Mas, ya Allah. Iki Pak Isin Pak aku. Mesti kok. Wah, lha iki bongkoke kaya ngene jare. Lah. Matur sembah nuwun. Iya. Ini meleh. Meleh. Nah, tambahin neh. Ngono. Iki ora isanan. Matur sembah nuwun. Nggih. Meleh kok. Lah. Terus sampai entek ya ora apa-apa. Lah. Pak Mesti kok masamu. Namung kono apa? Neh himbono, Pak. Oh, kene to. Takune jenengan nggih. Nah, apa nek semono kuwi lho, kecil. Ah, wes. Ya, ora apa-apa ngene iki. Nek oke ya alhamdulillah kok iso kena nggih tuku sotek kok. Sampun. Nah, wes. Ampun. Kan nika Pak, dereng Pak. Mengke, kok mengke dijajani kuwi. tang sekan. Nah, wes. Kok mah ya ora oleh sangu? Kowe. Ayo. Ora oleh sangu tenan. Saiki lah Bapak sinten? Bapak sinten? Bapak Mesti. Bapak mesti sampun. Saiki besane mara rono le. Nah, patukiran lho. Nggawa apa ora iki? Iki cucu lampang gregetke iki. Lah ojo Ayo, dadak Jan. kaya ngene. Salim. Lah ya klambine ganti ora nggawa. Napa kula utangin iki Bapak? Lah iya. Makanya bungane nggih. Ora nggo duit. Ya Allah, Jan. Oh gresekne ya rene, Pak. Aduh. Ning kono kok ning mburi kok. Ya engko lenekno kene. Ya wis. Ora oleh kowe. Ya piye Ya, ya? kena. Iki dom enekno ya. Ya. Sidom sik, ditung sik pira? Ngerti ditung. Duh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nah wis. Yes. Enak men kowe. Gunaku jaluk. Aja dilebokne dhisik rene kok iso. Wah. Piye? Kowe nyapa to ora ning ngamboke? Aku pisan wis stongkas apa piye? Nih. Si tongkas Pripun? bayar.
ora trauma besok panggil goleki aku ngene iki. Lah dong ngene iki nek mendem ya goleki kok iso. Kowe lak pinter sekolah ta? Pinter. Pinter. Mboten. Bahasa Indonesia pinter. Pinter. Bahasa Inggris. Mboten. Oh, traya mendo iki barang. Lah sekolah ta? Tak bedheki saiki. Iki duite mang. Oke. Suarane pitik pilih. Apa? Suarane wedhus. Nek. Dan nek suarane sapi piye? Wes. Piye kok jarene emah? Jarene emah. Emah yo wis gorene. Piye to? Nek saiki pama dijupuk dhuwitmu apa nyawamu? Duitku. Dhuwitmu yo ndi gorene tak jupuke. Lah aku yo gregetke lah mbedhek iki. Lah piye to, Cuma Mas? nyawa apa duwite iki lah milih piye ngono. Kok balik lho. Kuwi antang bayar utang sesuk kok iso. Njaluk nang untuhmu pucet kuwi. Berarti ngapa? Ngapa? Wes iki. Wes kowe. Kowe yo njaluk. Ayo kowe. Heh? Ayo. Nek kowe ben oleh iki. Jungkir balik, Mas. Lah iki Mas tambah kowe gak tambah apa jungkir balik? Yo, ya ta. Ambungan jare, penting oleh duit jare. Lah iya, aku sok gumun to. Lah iki gila iki ora ngeser aku ta, Le. Lah itu menggolek ambungan aku jare. Prana. Dan ya. Diambung jarene. Ya. Madhep Prana lho. Ayo. Yo bisa yo saserku nek aku ngambung. Lah iya. Iya toh. madhep Prana, Le. Merem. Ha. Merem karo kiri-kiri. Gulune apa apane Benakne iku sik ta, Le. diambung gulung buri si totong-tongan niku. Kiri-kiri tenan lah iku lho. Ya. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Nat ingsun ngambung jokone Pak Suyadi. Ya. Sumiti. Kesek dicucul kabeh ki piye iki? Lah aku yo ingin kok. Oh ya. Cucul kabeh ki piye? Ya wes manut to, ora apa-apa duit tok piye. Ora ki duit ki oleh apa-apa gitu. Gagah ki masane. Pak ya pengen. Ora. Baji ra pengen. Mana? Ha, wes. Joget ya. Lah aku senjata apa kok senggana? Ganang kono. Ya, ayo. Ayo Mas. Lah apa? Lah apa? Lah kowe pengen apa ora? Ora pengen ya wis. Lah iya joget apa diambung? Mau aku nang ngambung kok saiki. Wong aku padha lagi gila aku masamu karo kowe yo nan kok. Ayo joget Mas. Ya. Piye to? Tak tunjuk tak pateni lho kowe kok. Tak pateni tenan kowe kok. Ayo Mas. Ayo. Ayo Le. Jungkir balik Le. Ya. Karo durasi. Ayo. Oh, ditung sih. Piro ki? Ayo. Setepi ngitung kok ngulang balik. Ash. Sepatunya cepat ora apa-apa, sepatunya cepat. Hop. Piye? Hop. Kowe iso joget ora? Tak contoni terokno ya. Contoh nih, ayo. Reoke. Ya. Yo, nanti jerune kaya ngono, Mas. Yes, ayo. Iku lho, wah, lah kowe. Yes, cepet kabeh. Wis kaya apa ya, Nggo? Blondo terus. Lah. Wah, ganteng kok. Ini ganteng. Lah. Yes. Yes. Kaya ngono kuwi, Jan. Wis cepet sandale. Nah. Yo. Kaya walang kadung. Delane.
kono mang. Iya iya. Ya pisan ya. Ya pisan Kas yo. Lah iya kosong golek dhewe do meneh aku kon masak wedok ngene iki priyole nemenet to, Le. Ayo Mas. Yo. Ayo. Tiba yo galak. Yo. Ayo ke. Tambahin deh kalau Pak Gusti. Wes. Wah, lah apa aja kok ditambahi to. Nek yo sing abang ku lho, Dik. Padha to? Padha iki abang padha dicepake iki kok. Ene direwangi adol mbuh iki kok. Adol apa? Mbuh. Matur sembah nuwun nggih, Mas. Ya kuwi. Ambung napa mboten? Mboten nggih, alhamdulillah malan. Aku dhewe mau diambung kok. Ayo. Napa mau dhewe ya? Wegah. Kowe kira iso tenan to, Le? Ayo. Yo, Ndang, yo. Ayo selak luhur. Pengen apa ra? Lah iya, Ndang, jek lali koyo aku mau. Yo. Yut. Mas. Ya. Oke. Anjil. Kowe sapi bloyongan mau malian ki. Setenanan to. Yo. Yo. Terus. Sampai jero. Ayo terus. Kok. Ya, terus jero. Wes. Aku kira apa-apa nek kok jupuk duwite, tapi aja demas susu lele. Kok iso diul. Lah kok padane aku begengge ae. Kok janggrek. Wah, ya trom. Ya trom loh. Piye to? Kowe ora apa-apa jupuk duwite, tapi aja susuku sik remet. Kene gedhekne setahun pujo le. Harga diri lho le iki mang. Kok jupuk duwite? Lara atiku. Lara kok ndemok kono. Lah saking larane melorot iso. Nggih. Wis, matur nuwun nggih. Ya kono ditum ora apa-apa nggih. Saloke kono wis diwehi kono. Wis oi. Kok juremet kok ilang sanu kok. Bablas medun iku. Hah? Lah nggih. Oh alah, ya wis oleh. Nah wis nya. Wis. Wis ditum rata. Ah, ngono. Lawe tuku Surya. Cari ayamene tengi jare. Wis. Aja sok nyek we. Tukang son ge jalo imbuh yo nan gene. Lah iya. Wis mararana. Won, Mbah nuwun. Wah, alah lele. Pakmu sapa to le jenenge le? Pak Suyadi. Pak Sumadi. Suyadi. Suyadi pundi Pak tiange, Pak? Wonten. Ora enek. Lah, Jan gregetne Pak Barak yo nan. nggih. Ben leh dandil iki kurang 5.000. Yo, wis. Oke mulai ono. Matur suwun ya. Nggih. Matur suwun ya. Wah kuwi. Nggih. Sik bilang makasih sih nek Pak kae. Makasih, Pak. Kae disalami. Pak anu, Yo, Pak Mesti. Pak Ade to? Pak Mesti. Oh, Mbak dhewe kok. Ya wis. Nuwun, tambah dhewe kok ya. Ha niki, nggih. Mantene nah. Gitu. Kae wis dijupukne apa rong kemane bisane? Urung ora goblas kok ning mburi kok. Welas kakek Ning yo nan. mburi kok. Nggih. Wis. Matur nuwun, nggih. Nggih, Bapak sinten? Mesti. Bapak Mesti matur sembah nuwun. Nggih. Gegojekan iki sampun Lampung kula Nggih. nyuwun pamit. Nah,